Sopo iki? Welulang rineka jalema Jonggo tandar BI sana saking negari monco doeng kuno Demek pawitan mau Pujangga kang anggit wayang manungsa ginambar Arya tepo palu Resi Pangelapan yekti Didya Sekti Mahamba Sekti Mandraguna Resi Pangelapan uninga kalawan menika putra Jadipati Satriya Sumur Jalatundha ing kasih Raden Antarja ya Raden Granasika Monggo Raden Antarja putra Werkudara ing kaliyan Dewi Nagagini. Nagagini putra Sang Hyang Antabuga. Antarja wayah Sang Hyang Antabuga. Mila Dian Antarja dipun uningani dening Resi Pangelapan kagungan wisa ngantos werni kalih. Setunggal Upas Wirayang, setunggal Upas Wiranti. Upas Wirayang kangge dilat, Upas Wiranti kangge nyembur. Resi Pangelapan kuwatos sinembur dening Dian Antarja kapaремata kaji Pandaya panenging panggulu